Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes baliknya. Apa ya? Lah pesananku di. Pesan apa? Ih, mau aku ngechat loh. Nggak buka HP apa sih? Nggak perlu enek suara chat. Ih, orang dituku kayak mestilah. Nek kowe apa-apa. Pesan apa ya gue? Makake nek lunga-lunga nggawa HP, moni ku didelok, sithik-sithik didelok HP-ne. Apa iki? Assalamualaikum ya. Ya, hari ini Bunda lagi pengen makan sate loh. Nanti tolong kalau pulang belikan Bunda 1 bungkus sate ya. Jangan lupa loh. Aku wis balik, wis tekan omah. Oh, piye nya? Gilek memang bojoku iki. Peseni sate, kon tuku sate, bales, jawab, nang wis nang omah. Lah piye? Gagal lah, sate sing goblok memang bojoku.